Halloween. Nek napa nek nek meleki akeh sing ora kuat, nek poso akeh sing kuat. Wong jambe rejo ku nek poso kuat kabeh, nek melek ora mesti kuat. Menek poso bengi penak banget. Maghrib kae makan yo bersumi poso. Niki ora u. Untuk mencapai kita yang terbaik hari ini napa tiga. Satu, iman dijaga. Nang surat Ibrahim ayat 43 Allah mendikakan aman napa menika catatan ni asuhau tapi orang surga itu imannya temancep nang bumi kaya pohon sing apa akar tunggal terus uli oi apa awake wite niku piso masa bumi sama terus ngante lemu banget wite ngante ngembang sampai ke langit apa cabang. Yang ketiga, tentu buah namun pohon itu berbuah. Ini namanya wong sing bejo. Imane kuat, islame kuat, ihsane kuat. Iman di hati. Nah hati, jadi iman ada dua korau. Ono iman teparing, ono iman silian. Terus menika, ono iman paring, ono istirahat silian. Nek sing peparing diparingake. Lihat. Ana wong sing gawe cilik iman tekan mati iman Sayyidina Ali. Ana sing gawe cilik kafir mati iman Sayyidina Umar. Ana sing gawe cilik iman mati kafir Fir'aun. Ana sing gawe cilik kafir mati kafir Fir'aun. Mulun Ghazali dikono iki ya. Wong sing mantep imane ora ilang, malah sok ilang. Ini yang dikagen sing marai iman ilang iki papat. Siji sok nyepelake syariat. Iki dengar iki wonten kutulis hadis mari diterangkan iki. Kaping kali sok salat salate ngono lho. Kaping kali sok nyepelake anak buah, zaman gak juragan sok ora mbayar anak buah iku iso ngerti iman. Kaping tiga sok rumongso hebat, aku wis to rekon mesti swarga niku nyamari, Mas. Niku masalah menika nyebalke syariat, terus rumongso api, terus apa menika sok niku kang tiga sok ora gelem ngaji. Oh, niku. Sampeyan ibadah salah ning ngaji tetep dilapuro. Kuwi pancen dunya akhirat niku ora padha. Kuwi tuwa sita, wolu sok lalen, Mas. Kau tahu alimin ben tahu 7 piro ya 7-8 ya. Kau selalen aku itu ini bujuk gua lupa karena bujuknya aku stekfur gue yang di kono simakan Quran apa nopo karena anak gua niko asing sama tak cakur ada sing anak gua lupa aku itu masih tinggal bahasan ngaji kayak gua ngomong masih tinggal bahasan akar pikulan itu istuwo, tak nengke banyu nang umpreng, lagi nang berkompor, kena supir teko, kena mangkat, boh, katen, lagi nang nebo, nang dijokin nang nebo, kan sendiri tremos, kena kiri mobil kosong. Rasan teko langsung kayak tepanasi supir teko pak yai, dia mana mangkat lali, bah. Kalian nang gambasan, kau lebar solat asar, mujata, astagfirullah, aku jangan ngomongin kompor, kayak orang sih ngomongin orang, gua api. Langsung gue mulai bali, bali gue khusus kalau ampun entek kaya nanggungan itu khusus nanggungnya mati mereka gak sentek makanya mau ngarat gue hampir ya mungkin suge coro kasih kebuk ampun kok bau mak lo gak sentek pas orang di jumit gak sentek lah mati di separuh itu ompreng ini hampir di separuh waras lo dunia ke orang kena diandal oke ini hanya Allah yang diandal oke. Niki, niko, nopo, nanggon bab kuwi, wis tak baleni, papat, sing marai ngangeni, iki apa jenenge barang syariat, luru mung suape, ping telu ora samarane ilang imane, ping pat sok apa karo anak buah mereka sebenarnya. Sampai mriko jane wingi nanti. Ora wong mriyaten, imane dhewe apa ahli sunah wal jamaah. Menawi oke ki ana Imam Hanafi Maliki Syafi'i Hambali. Nek nang tauhid mboten 73 golongan nabi 3.
Bapak ini mati, pitung telu golongan. Kabeh neraka, dari satu, sinten rasul ahlu sunnah wal jamaah. Sinten asu ashabi wa al yauma. Ya kuwi sing nganut ingsun nganut swarga kewektu kaya saiki iki. Sabul apa jadi sunnah ahlu sunnah. Nek kene ya kakang Muhammad ya apa NU ahlu sunnah. Nek ahlu sunnah wal jamaah iki kuwi. Nah, dan ini lo kabar apa? Jakat terus ada tali-tali loro hubungan Allah lan menungso sregep ngibadah kuyup rukun nang sepodo tali kendo iku paring sukoroso tawasut tasamu tawazuni wali songo Allahumma Sayyidina wa maulana Muhammadin Atatama bi'ilmi lahi salatan Ta'imatan bi'tawami mulki lahi Tamine kendu eno niko Tasamu tawasud, tasamu tawazun Tawakut, papak apa tawasud ke? Tawasud ke tengah-tengah orang kanan, orang kiri nek Muhammadiyah ngaromakin apa meniko nyadran orang-orang dalil Quran sementara orang-orang Jawa ini nyadran kudu malah nyembelih wedhus ndase dipendemna tengah desa eno boten tetep nyadran nyembelih wedhus ini lagi bernama desa gimana kita berjanjian tengah-tengah dua tawazun seimbang orang yang boleh dinyotok ninggal boleh akhirat wong sing ngapi ora mung salat kok ngaji tok ora ya salat ya ngaji ya nyambut gawe ya aja ngotot wae ora sang ngotot ana sing sego nang sawah sarunge digawa salat nang sawah nggo sego bali sore malah hasil setruk sing santai-santai mawon kerja Allah sing maha rezeki sing ngatur anak putu jenengan Gusti Allah ora sak samar wae ya nak perawan segede ora ono sing ngepek ora sama pas kae Gusti Allah mangke jujur iki teko dhewe ta